Bab mati rasa meniku ilmu tingkatan tertinggi sesungguhnya. Tapi sak benerih lek dilampahi menika mboten mung umum mawon. Napa sing dimaksud mati rasa menika? Krana tingkatan niki pun melebihi di luar syariat, maka jenengan pirengaken mawon. Bener salah mangke jenengan nggih pasrahaken dhateng Allah. Tiyang ingkang saged nerangaken mati rasa menika niku pasti pun ngalami dalam kehidupan napa mawon. Karena surga Allah menika ilmu Allah niku lek dipikirkan nggih larang sak temenane. Tiyang nglampahi nika nggih otomatis ngempet hawa nafsu, ngilangaken bab duniawi, ngilangaken sak dadantene menika sehingga tiyang ingkang sing disebut kelampahan meniku diuji dhateng Allah nggih melalui macam-macam. Contohipun salah setunggalih lari bodho laila menika diuji melalui krana pun lami mboten tersalurkan hawa nafsu menika termasuk melewati pernikahan menika. Mongko Allah menguji. Napa artine ujian menika? Ceih lemah lunglep, tak berdaya, berserah diri kepada Allah. Nggih niku ilmune. Napa niku Mas Said? Mati rasa. Mati rasa. Sampai datang Allah diuji, kon tak uji melalui kertas iki. Lek kon gak lakoni, kon gak tak kei ilmu, tapi lek kon lakoni engko tak kei ilmu. Lah mongko menika pernikahanipun secara akal mboten masuk akal. Krana nggih diperhalus mawon cek mboten kasar. Datang Allah disuruh untuk menikahi seorang balon atau pelacur. Lah niku nggih. Lah niku dikudu dinikahi baru diparingi semerap mangke napa? Ilmune mati rasa menika. Akhirnya nggih dilampahi sampai proses menika dinikahi. Karena sing dinikahi niki statuse ngoten, pelacur nggih mboten pelacur, tapi nggih balon bertitel pelakor ngoten mawon. Akhirnya lari bodho lailo niki wau nikah. Berapa bulan niku dalam ujian datang Allah. Proses ten pundi-pundi menika lari bodho niku kadose dimanfaataken. Termasuk ngeteraken ten pundi lari bodho lailo niki wau dikeken ngentosi enten pinggir embong awake mlebet teng nggih teng toko ten tempat peken menika selingkuh teng lebetih mriku lari bodho lailo niki semerap. Walaupun berapa meter, walaupun berapa dinding-dinding yang banyak menghalangi pandangan mata niki, tapi lari bodho lain itu diparingi semerap bahwa istrinya di dalam situ berzina dengan orang-orang di situ. Beberapa kali seperti niku. Lari bodho lain niki diparingi semerap, tapi tidak berdaya untuk menegur. Nggih ditingali mawon ten lari bodho lailo termasuk saat sholat. Dia sholat Jumatan di rumahnya, istrinya tadi memasukkan seorang laki-laki dalam keadaan menghadap ke Allah. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Tapi diperlihatkan di dalam rumahnya ada seorang laki-laki yang berzina dengan istrinya. Nah niku kata Allah tanpa suara, ayo tinggalan sholatmu, mek krono bojomu mek ngono tok, kon kate ngamuk kate marani. Antara sholat ngadep nang Allah, antara keimanan ini, antara fisik ini bubrah kabeh. Diterusno niki nggih niki wajib sholat Jumat menika, mboten diterusaken mangkel tanggung jawabe di injak-injak orang lain, dijinai waktu sholat Jumat niku wau. Dadi lari bodho lailo niku pasrah dateng Allah, dalam pikirane wis ruwet mboten karuan, akhirnya tetep dateng Allah dibikin sholat sampai selesai.
Sampai selesai pun karena ini pandangan hal yang gaib tidak masuk akal. Lari bodoh lailo niki wau buktekaken wangsul ternyata enten bukti pun termasuk nggih rada kasar mawon nggih. Pinggir aurate merah ngoten nggih Mbak Lisan. Ngene gulune merah. Nah niku. Krana lari budhe lailo niki mboten tahu pacaran sing kados yo napa mboten ngerti. Digoroi. Mas aku masuk angin Mas tolong kerukno. Lah bekase sing dingoten aku mau dikeriki. Nah niku nggih. Nah niku sing namine mati rasa sesungguhnya ngerti tapi tak berdaya untuk memarahi. Itu pun beberapa kali. Mas Wahid niki contone nggih. Lah niku salah setunggale contoh ingkang ilmu mati rasa. Mati rasa niku napa akale sing dipateni fisike nggih tetep nglaksanakaken dalam kehidupan sehari-hari. Mongko menika kala wingi menika lari bodoh niki dadi artis. Di omong ngalor ngidul tapi niku kendhae Allah. Sinten gelem rabi balon bertitel pelakor mboten gelem. Tapi kudu dilakoni ilmune saged disampaikan dhateng panjenengan niki. Nah niku mati rasa krana kehidupan sehari-harinya hanya berserah diri kepada Allah sehingga Allah menguji dia melalui niku wau dalam penglihatan yang tak tertangkap oleh akal dia pun tak berhak memarahi. Karena sesungguhnya yang mengadili, yang menghukum adalah Allah. Lah niku nggih. Dadi mati rasa niku napa sak benere nggih niku wau. Surga niku larang, ilmu niku larang. Lek mboten semrap dalane, lek mboten enten sing nyampekno sak benerane. Nggih ketelarak-larak kados ngoten meniku wau. Mboten tau rabi sepisan tepak pelakor balon bertitir pelakor. Ditinggal sembayang nglebokno wong lanang diterno budal nggih golek nafkah termasuk kulak-kulakan ten pasar-pasar menika ten lebet selingkuh berzinah kalih orang-orang yang di dalam pasar niku wau. Nah niku nggih niku beberapa kali kados ngoten. Tapi mongko Allah menika nggadahi rencana lain yo iki jenenge ilmu mati rasa weruh sak benere ingkang sing ditanggung jawabi oleh lari bodoh elailo ingkang kelakuan meniku wau tapi mboten dilampiasaken termasuk marah mboten terami menika dipasrahaken dhateng Allah malih sehingga Allah memberi ilmu mati rasa meniku. Lah niku nggih setelah lari bodoh lailo niki pasrah datang Allah sak penunane proses menika nggih dibuyaraken datang Allah mergo pun ngerti ilmune mongko ilmune nggih angsal malih mongko menika ilmu niki sesungguhnya ilmu ingkang mahal sekali lek dilakoni sampai nggih nika telat sak kabehane tapi lek pun semerap disampaikan kados ngeten niki senajan panjenengan boten melu nglakoni alah mek ngono tok gledahi ilmu mati rasa alah mek ngono tok ilmu hidupnya mati-matinya hidup alah mek ngono tok ilmu melihat tapi tak memandang alah ilmu mek ngono tok Al-Qur'an berjalan alah ilmu ilmu niku. Niku eco pun kanggo pun panjenengan mboten usah klampan sampean lakoni dengan kehidupan keluarga. Moko ujiane sampean mboten kados lari budaya lailo niku wau. Sing sampai telat sak sembarange, sing sampai nggih kados di ketinggal-ketinggalaken ngoten menika nggih. Nggih pun jelas nggih. Niku sebagian salah setunggal contoh mawon. Krana niki pun jam 8:30 lebih mangke panjenengan boten dalu-dalu. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.